Putri Larasati ingkang wijil saking dusun Nang Sri Girikertapuri badhe kapiarsa ngarsa dengan Gusti Pramila katur dewening saking para warsa sugeng amreksani kanthi suka mardukaning kalih.
Putri Larasati. Wah, ya. Wah. Yuk, yuk. Wah. Wah. Hus. Wah. Yuk, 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 yuk. Putri Larasati. Kesenangan. Ya, oh iya. Ya Ya, ha oh, oh, ya oh, ya oh, ya oh, ya, ya ya, yes oh, ya. ya Wah. Yuk, yuk, yuk. Wah. Lo, lo, lo. Wah. Yuk, yuk, yuk. Wah. Ya, oh, ya, oh, oh, oh. Ya, oh, ya. Ya, oh, ya ya, iya, ya, oh. Wah, ya, yuk, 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 yuk. Oh. Ya, oh, ya, oh. ya Oh, ya. Ya, ya, oh oh. Ya, oh, ya.
Ya. Yuk, Putri Larasati.
Oh ya. Ha. Oh ya. Oh. Ha. Oh. Ha. Oh. Ha. Oh. Ha. Oh. Ya. Yuk. Oh. Oh ya. Ya. Oh ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Oh. Ya Mbak Dian. Iki ora ana sing ngambruk Wes. ngetek-neket. Kok wis arjak Bali? Ora iki lho. Wis mandek to. Wis mandek. Lah kompak ngadeg kabeh ya, Pak. Putri Larasati. Heeh. Sak jose pokoke. Nggih menika Bapak ingkang ketiga. Pokoknya semalam. Sehari Sehari semalam. Pokoknya non-stop Jatilan. Tanggap kejatilan, Nok. Awan bengi, Nok. Iya Mas. Oke. Info diterima. Yo Mas bersama Larasati Wasek. Tresno kang sejati
Seti dilanjut mancing ratri. Sampun katur nggih. Apa meneh Mas? Lanjut napa Mas? Pokoknya neng pinggir dhewe njaluk dhewe. Iya tasih warga sareng kalian Putri Larasati. Tidak salah adem Mas.
Iya mas ya, bisa sebapak. Putri Larasati. Yuk, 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 yuk. Kota Solo. Sembuh ayo Bu. 12. Selanjutnya dipilih yo. Wah. Ulfa. Ya mas ya. Pulang. Wah. Aduh.
Ayo Bu Yani, mulai ora? Pokoknya jak kundur kabeh. Oh lah, keri dewe. Besar. Ora sedo tolai nanuju prono saya ing lelet awet korno prengkoro biarso sonder yang klebet dengan awang oh ya oh ya oh ya oh ya goyang sini, oh ya, oh ya, oh ya.
Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Hak, hak, hak. Ya, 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 ya. Hak, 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 hak. Ya. Ya. Bisa Ya, Mas. kasih, Mas. Hak, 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 hak. Ya. Pon. Sembuh. Yuk, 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 yuk. Ya, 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 yuk, ya. Ayo. Sudah, mari. Yo Mas, ana sing nyuwun eling Prambanan. Tak sabun nganti tekan oyot-oyote ben gampang anggatku ngilangke tresnamu sing tuwa ning atiku dadi siji ngoyot ning jero ati. Pengen lalekke angel koyo semu mung tansah ngetutke samsa yo ngedoi malah sedak ning ati tresno iki samsa yo pati-pati. Bayang-bayang nalika tepung sepisan tansah sumedang ning ati ra bisa ilang. Nasib Prambanan adetnya patung Roro Chandra liramu janji sehidup semati. Kadang waru sing tak ukir ning watu durung ilang kaya tresnamu. Kepingin lalekke angel ning koyo ngene semu mung tansah ngetutke samsaya ngedoi malah cerdak ning ati tresno iki samsaya pati-pati. Bayang-bayang nalika tepung sepisan tansah sumedang ning ati ra bisa ilang. Nyanyi Prambanan setiap patung Roro Chandra liramu janji sehidup semati. Bergodong waru sing tak ukir
kondur. Kodar. Wah. Yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Iya masih. Yo,